bagian ngendi Mas? Mboten saged jawab lho. Tapi semuanya senang ya. Nggih. Lahir batin nggih. Alhamdulillah. Lah kaya ngono ya mbok tekokke iki. Lah mbok menawa kok aku ndemben seneng karo bojoku lak mergo ngentute to. Oh. Ngono kok ya tak dongake Pak Surono niki sih Pakde kula. Jadi niki sih keluarga kula dhewe. Mula jenengan ngopeni ponakan kula, adik kula, sampean Mbak Yu kula sampean tak dongake subur makmur rezekine. Amin. Naringan keturunan soleh-solehah. Amin. Ditresnani sak pepadane ngurip. Karirnya semakin melejit gemilang sukses. Selamat dunia, selamat akhirat sak dun sak turun. Amin. Nah, niki sakniki nembang. Terus sing apa? Leh mundungake iki aku seneng nah kowe dulure Pak Surono. Dadi gareng niki dulur jenengan bae. Malah lebih ngerti. Dadi mengke ya ora usah dadi pikirke napa-napa wong dulur dhewe. Ngene lho, aku mau lak kepanggih nang mriko. Heeh. Anu Pak, gene klenengane pundi Pak ngono. Lah Pak Surono ngendika, saudara siapa? Lah kan berarti aku saudarane to. Saudara siapa? Berarti aku saudarane. Ngono. Nembang nopo Mas? Lintang Asmoro. Nah, duwete kalih sing pundi jenengan milih Merdeka? Cukup siji, loro, telu atau papat kabeh? Sedaya. Mas Fatur Rahman duwete kalih sekawan cocok ya Mas? Empat-empatnya. Ini papat-papat ini. Nah, kiwa tengen. Wah, luar biasa. Iki lho keluarga besar Muda Laras. Apa? Oh nggih, matur suwun. Nggih, tak wacane sik. Kepathak. Kepada. Oh, kepada. Mas Gareng Sogok Sinden. Oh, Soho ya. Lan dumateng Muda Laras. Saking Bakso Agung Medan. Nyuwun gendeng. Atiku lega. Terus kalih kapilut kagem Pak Surono sing nyanyi Mbak Rini. Bonus 100 golek simin. Kon nggo apa Mas? Nggo apa? Wacanen dhewe. Monggo kanca-kanca. Maka Mas. Lintang Asmoro. Enggak nganggo ral.
Iya. Heeh. Ini dari konco-konco muda laras ada lagu khusus buat jenengan. Nggih. Sepiro Mas? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Bahagia sejahtera. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Dari istri tercinta. Iya, hari ini bertepatan dengan ulang tahun Mas Manten. Semoga panjang umur, banyak rezeki. Kami ucapkan selamat panjang umur, kita akan doakan selamat sejahtera, sehat sentosa, selamat panjang umur dan bahagia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang Cium istrinya, cium istrinya, cium istrinya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Aku iya. Tahun Mas Anu. Ayo, ayo. Rini bingung, Rini urung digathok Rini. Angger tok. Selamat ya Mas Manten panjang Selamat ulang umur. tahun Mas Bahagia Anu. selalu. Kejutan.